Ayo. Long. Siap. Kenapa sih dur bebeluk aku dur? Kenapa bebeluk aku? Eh ngaku-ngaku bae. Ora kak. Kene Sore kene kene kene. ngaku bae. Eh kula ning kene bae ya. Los karping dur, Long. aran dur bendara ya los. Eh bocah ku diapa kena sih kuno long. Hah? Bocah diapa kena. Diperkosa. Perkosa-perkosa gila sing diperkosa. Ya pun temen diapakaken. Anak gak diperwasan. Oh ya mengkononku Dikebuki. dikebuki. Masalah apa kuno long? Masalah gara-gara Apa? boceng rabinira. Eh dingelin. Bocah aja sembarangan ngomong kalong. Beli kiyeng jar lakine kita mau wetenge gede. Bagian orang nang sing penting urip. Kadang kala boceng lakine kita ya tingeling semut lulu joke. Bagian nang sing penting duwe. Sampai beli keduman jok nunggang motor. Long. Non, Ya bocah ki asale waras long ya. baliknya kudu. Balik ya kudu waras long. Oh, beli nyelang kacamata beli. Beli anak dewek kacamata mah. Iya, ayo. Sakin barang-barang disilak. Disilak apane? Ya mengkono niku. Dibuka kono. Oh iya dibuka. Jampenana dingin long. Oh, dijampeni ta. Jampenana dingin. Sirama jampi bae rangkari jampine. Ya wong urip ning alam donya kudu duweni jampi long. Wis ari jare wong tua mah bismillah gede bae. Ya wis bismillah gede Mangkat bae. waras balik kudu waras. Ya. Ayo kemarin jampine suku. Ayo dihitung dihitung long. Ah, Dihitung. sira bae sih. Ya wis ayo. Alah, kudu bae kongkon-kongkonanku. Ping telu bae ya. Ping 20. Cek bae sih nang. Satu. Siji. Eh satu long. Eh siji. Ya wis siji. Dua. Tiga. Mangga Bapak Ibu, sisrene disaweri. Dadine apa kulo long? Akhirnya satu pagelaran mimbar atraksi permainan sekilas canda dan tawa para Dewa Putra yang telah menyapa Anda. Tentunya berakhir pula perjumpaan ini di suasana pesta hajat besarnya Bapak Sukaja bareng Ibu Jaida sekeluarga. Sebelum kami pamit undur diri, terima kasih atas partisipasi Anda. Mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana dalam pementasan kami dari awal sampai akhir ini penuh dengan kejanggalan, banyak kekurangan. Kami mohon maaf yang seagung-agungnya karena kami manusia biasa, insan biasa yang sudah barang tentu punya kelemahan dan keterbatasan. Akhirnya, saya bertugas selaku pemandu acara mengucapkan tiada kata yang paling indah selain kata ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios, sampai jumpa di lain kesempatan. Salam sejahtera.